pager wojo. Kenging menapa panjenengan larak dumateng kula? Ing kamangka kula nembe kemon badhe tetandingan kalian adipati ingkang sesongaran. Sungkawa. Kula yen kowe arep nesu karo wong tuwa tutukno. Kenging menapa mboten? Surya Negara sampun mirang-mirangken dumateng Sungkawa. Kenging menapa? Menapa kula mboten entuk nek kula nesu? Entuk. Mula tutuk nanggon nesu karo wong tuwa. Sampun, yen kowe wis rampung aku tak omong ya, Le. Sampun, Sungkawa. Pripun? Ngerti ya? Prabu Suryanegara kuwi wong sing pilihan. Bebasan jinangkung marang Bathara. Sapa kang tanding karo Suryanegara tan monggo kuliya bebasan. Kowe ndak ibaratake timun Suryanegara duren. Panjenengan sami kewan ngiwak ngias dumateng kabisan kula. Ning kowe ora ngerti. Apa to sebabe Suryanegara kuwi mau wong sing jaduk bebasan ora kena pinidak marang ayang-ayange. Nger. Wewadi iki mau mung aku sing ngerti. Suryanegara kuwi mau duwe watu sing diagem ana sak njeroning kulit sak njabane daging. Ora bedane sing jenenge merah delima kuwi sing arane. Kula mboten ulap. Kowe iso. Kelakon kowe mateni iso. Ning ana pitukon. Pitukone napa? Saguh, sagah. Kowe njaluk opalilah karo ibumu. Kados ngaten, pareng. Sungkawa. Nyuwun pangapunten Ibu sakderengipun. Mm-hmm. Pancen kula rikala semanten boten pamit. Kula tumuju wonten ing Sigalo. Lho, kok adoh banget to nggih? Nggih. Awet kula pengen mangertosi menawi wonten Sigalo menika wonten giri sayembara. Wonten adon-adon Ibu. Adon-adon. Nggih. Ing sekawet kula menika namung badhe ningali. Nanging wonten pangeran ingkang mampang-mampang nantang dumateng sinten kemawon. Kula rumaos ketantang. Lajeng kula mlebeti giri sayembara. Kowe nglebone giri sayembara. Menika leres. Mbok nggowani wae apa to, Ger? Kowe kuwi lho. Kowe anake wong desa lho Sungkawa, kok malah wani marang punggawa kraton ki jur kepiye? Nggih, awet raos kula menika rumaos ketantang dumateng Surya Kesuma. Kelampan Ibu, kula tangkep jojo gantaran bau kalih Surya Kesuma. Ngantos Surya Kesuma saged kula pejahi. Surya Kesuma? Kula pejahi. Putra ing Banjarnegara mati. Menika leres. Saka tanganmu? Nggih. Lah kok bisa? Tartamtu kemawon, kabisan kula. Engkang saking wo pager wojo. Nanging Ibu, tiang sepuhipun engkang nami Suryanegara mboten trimo. Piyambakipun nantang dumateng kula. Mila Ibu, papan menika kula badhe nyuwun pangestu dumateng panjenengan kula badhe mejahi Suryanegara. Aja. Aja, Nger. Yen ta Kang Sira kebacut wis mateni dening putrane adipati ing Banjarnegara ora dadi ngopo. Nanging yen perkara kowe arep mateni bupati ing Banjarnegara aja nganti sepisan-pisan kowe ditetembungan kaya ngono ya, Nger. Kenging menapa Ibu mambeng dumateng kula? Gine ora, Sungkawa. Prabu Suryanegara nika sampun mirang-mirangaken dumateng kula.
Mila kula mboten trima ibu. Kula pengin mateni kalih Suryanegara. Aja. Kepareng mboten kepareng badhe kula pateni. Aja. Lho. Aduh wis ana ing papan kene mlo. Pupung ana panggonan sing brawira mbokno ing papan kene aku bisa mungkasi karo nyawamu. Sadurunge kowe nguncatake nyawaku luwih cek aja mati tanpa aran. Tenane kowe sapa jenengmu? Joko Sungkawa. Joko Sungkawa. Bener. Bocah saka Padas Lintang. Padas Lintang. Kowe anake sapa? Ibu Setyaningsih. Ibumu Setyaningsih. Nggih. Sungkawa. Yen pancen gregeting atimu kepengin arep mateni karaku, tak kira aku ora uwel. Ngulungake nyawaku marang kowe. Malah tiwas kebener manuto kena ketok gulumu. Sik. Ki Pusaka. Ora sah dadak tangkep jojo antaran ngono karepmu. Oh, milih. Banjarnegara. Malah keporo sak menika Ratu Banjarnegara sampun dubungin kemun sedo. Piye? Bupati ing Banjarnegara wis mati saka tanganku. Sampun pejah. Menika buktinipun. Sungkawa, Sungkawa. Pun ibu wis paring dawuh apa lan Kang Sira? Yen Kang Sira wis kebacut mateni dening anake Bupati Banjarnegara. Ora dadi boyo pangopo. Nanging kok tega-tegane tegel-tegele. Kowe mateni Bupati Banjarnegara. Ora ngerti to, Mas. Kenapa Ibu ngendi kowe kang kados mekaten? Gini ora. Sungkawa. Tak pengen ngerti ya, Le. Ibu kenging menapa ibu Sungkawa satemah netesaken lho. Tenane. Tenane Bupati Banjarnegara kuwi mau. Wong tuamu kang ukir jiwa ragamu Sungkawa. Sanes. Sanes. Suryanegara sanes yang sepuh kula. Suryanegara sanes yang sepuh kula ibu. Kok bisa kowe matur marang resanipun ibu? Kaya ngrapa mboten? Suryanegara mapan wonten Banjarnegara dene panjenengan. Kalian kula mapan wonten Padas Lintang. Lajeng wonten pundi? Dunungipun wonten tiyang sepuh. Menawi ngaten ibu, kula saged mastani menawi Suryanegara menika tiyang ingkang mboten tanggel jawab. Bisa nganakaken ing ra bisa anak-anak. Bener kowe matur ana wisanipun ibu kaya ngono. Nanging kuwi mungguhmu. Nanging mungguhipun ibu kuwi kleru. Nentunipun. Apa ta sebabipun ibu lan Kang Sira? Cuma ndok ana ing padhepokan Padas Lintang. Jalaran
apa kang dadi nyating kuning oleh pada selintan aku tentrem marang kowe uripku bagya mulya lan kowe tenane yo ger ramamu Surya Negara iki mau kagungan garwa sareneng puni bunglenggana jalanan lenggana kuwi mau kanthi dasar aku wis bobot. Nah, aku bobot marang silamu ki mau ben ora kawestara dening ramamu Surya Negara. Nganti tak lilakake, katresnanku tak uwalake dening ramamu. Kuwi kanggo kowe. Mboten. Mboten, Ibu. Kanthi pawatan menapa kemawon kula mboten badhe pitados menawi Surya Negara menika yang sepuh. Oh, yen ngono kowe mancai apa kang dadi dawuh Ibu? Kowe cilik tak gedhekke, bodho tak pinterke. Jebul kowe wanimu karo wong tuwa kaya ngono. Sungkah apa? Kowe percaya lan ora? Kae ramamu kengkir jiwa ragamu. Yen to pancen kowe tegel mateni dening ramamu, ora ana gunane. Aku gula wentah wiwit cilik marang kowe. Sungkah apa? Endi sing mbok go mateni pusakane? Menika. Sungkah apa? Sungkah apa? Anak sing ora ngerti bebudene wong tuwa. Jebul kaya ngono. Entek-entek aneh kowe mateni marang wong tuamu kang ngukir jiwa ragamu. Sungkah apa? Kanjeng Ibu. Wis dadi sumpah ngatiku. Yen aku nganti ditinggal sedo dening ramamu, aku luwih becik mati. Ora ana gunane. Aku nggula wentah lan kowe, aku nyipati marang kowe. Mula saka kuwi sungkah apa? Sampun Ibu. Wis. Lilakno pun Ibu bakal Bu. Wis ora ana gunane kowe gondeli aku. Ora sah mbok gondeli. Bojoku wis mati. Heh. Jare aku melu sapa ngene kudune. Ora sah mbok gondeli. Siane iki sih. Alah lemu nyekel kok banget lemu kenceng lho. Ya mergo sing tak cekel iki mau nyekeli marang katresnan. Sawangen sik to aku sapa? Sapa ya? Sapa to? Sing wani nyandak saliramu sapa nek ra garwamu? Loh, Kang Mas? Kang Mas Surya Negara? Saestu panjenengan? Panjenengan sampun sedo kok ya. Sing kandha sapa? Alah mengko gak esuk maneh. Coba tak jiwite, nek krasa ya tegese panjenengan sing sugeng. Alah. Nyonya, nyonya ta? Lho ya ta. Ngapa? Lah suwe ra ketemu lho ya dikekke ta ya. Ya kekke. Kang Mas. Panjenengan saestu garwa kula jih. Sumpah prastiyamu nganti kowe arep nganyut tuwuh. Karana iki pusaka ligan Banjarnegara Sipat Kandhil. Iki pinangka lantaran. Aku bisa sapa temon marang sliramu ya karana kae Joko Sungkawa, kae anakmu. Menika anak kula patutan tan panjenengan. Nalare piye? Aji. Rikala kula menika wangsul dhateng padepokan pada Selintang, nggih to, kalian Kakang Pajeg Pagerwaja, tenanipun kula menika sampun bobot. Sampun bobot. Ora kandha. Ha mboten. Diwasane nganggo mung bobot nglarake marang Joko Sungkawa. Menika putra panjenengan kang ukir Jora. Sungkawa ngger kowe putraku. Ngger yen. Panjenengan yen nate ngendika, lengger Sungkawa. Wong tuamu lanang biyen disamber mbledhek. Mboten mboten. Iya lak ya biyen to, Ger. Saiki rak ya ora kanthi kasunyatan ramamu ya sing tresna marang sira. Ger teko kok. Sungkawa kuwi tanpa ramamu ora bakal lho le. Kang sira iki mau ngerti kebiaring jagat. Nanging menika estu. Kuwi ramamu. Menika tiyang sepuh kula. Iya. Lho, kok malah guyu? Kula niku kaya tesih dereng percaya kula niku. Yen to panjenengan Sungkawa ora gelem ngakoni aku sing ngukir jiwa ragane. Ya wis to aku ora apa-apa. Sampun ngaten to Kang Mas. Aku wis pisan karo kowe ora diakoni anak karo si Sungkawa ora apa-apa. Prabu. Kakang. Aduh. Monggo. Panjenengan iki kula suwun. Sing sabar. Semeleh penggalihe menep atine kok ngaten. Patuban menika tumrap manungsa nampi.
Ning perkawis menika panjenengan ya aja bombong. Liripun? Bombong dados pundi? Panjenengan aja duka sik. Kula matur. Nggih, perkawis menika mangke saged manunggal. Sungkawa kene kula. Wiwit kowe bayi lair saka guwa garbine ibumu. Ngancik dewasa wakmu ngerti watak-watakmu. Nggih. Ya. Yo lagi. Aku ra iso maido yen kowe kuwi mambantah. Nggon tembung isoh manak ning ora iso nganak-nganake. Ya. Nggih. Nah, leres to kula. Bener. Bener. Ning kowe kudu ngerti bibit kawite. Yo nadyanto kuwi salah. Luput tumraping anak karo wong tuwa sing darani bekti marang wong tuwa. Kowe kudu sing longgar atimu. Pinangka pacobanmu besok mergo kowe calone dadi pengayoman nata kawula sak negara. Kae yo bapakmu sing ngukir wiwit saka gua garwi ibumu. Ya, menika estu nggih. Heeh, wis to. Wis nggih, Kanjeng Rama. Iki putraku nggih. Kados pundi menika ibu? Ya ibu, aku dhewe ya bingung kok. Manggil rumiyin pun sewu bagi tanget monggo panjenengan menika sinten bapa saking pundi jalaran kula san krandah menika madosi lare menika wontenipun Sungkawa nggih menika nggih kalebet keponakan ponakan dika jalaran menika nggih adik kula pun Setyaningsih menika ibunipun kula Pager Wojo. Menika ibunipun. Wonten ibu kok mboten wonten ramanipun? Wonten. Pundi? Setunggalipun Prabu saking Banjarnegara. Oh, menika. Asmanipun Prabu Suryanegara. Nggih, nggih, kula sampun ngertos nuwun sewu. Ki. Niki leres putra njenengan. Menika anak kula. Anak kula. Ora rembukan. Anak kula. Sing gawe iki aku. Angke sing gawe panjenengan. Aning apa ya tumpon jeneng wong anak kok. Niki segaluh niki Kisra. Segaluh niki lagi Kisra. Kisra iku mongko kula ngentenaken adon-adon. Terus adon-adon ora kena paten pinaten. Nggih. Sing mengke kukupane anak kula sing ayu niki. Mongko sing iso mateni sing bocah kirangan kula nggih dereng tepan. Sing mateni niki, mongko kula pun dawuh aja nganti paten pinaten. Lah niki. Mongko sing menang niki. Niki anak kula kukupane. Nangke rumiyin nek ajeng dipundhut. Sebabipun napa? Sebabipun menapa? Kok mangke rumiyin? Sebabipun ngaten. Nek anak ratu kuwi biasane nurut karo wong tuwa kok dadi jagale menungso. Lah mengke gek-gek lho niki. Anak rumiyin lho. Nggih. Kula mriku rak bingung anggen kula nampi. Bingung. Monggo adon-adon si galuh. Nggih. Ingkang mimpang menika pun Sungkawa. Sungkawa anake panjenengan. Jenipun rak menika beto. Beto. Nggih to. Ning mateni monggo kula dawuh ora kena paten pinaten. Lah niki dadi jagale menungso nampa kula duwe mantu jagale menungso duwe besan anak-anak kok dadi jagale menungso. Ampun ngantos dawa-dawa dinudu. Ngaten. Malah saking pangajar kula. Nggih. Gandeng menika mimpange adon-adon dumateng pun anak kula Sungkawa. Nggih. Upami lho. Pripun? Kula kan panjenengan niku tasih sederek. Nggih. Menika nggih bebasane mboten napa-napa menika ingkang putrapun dipun jawabaken sampun sah ngaten to. Menika ngaten. Saking keparingipun Bapak Pager Wojo dados pundi? Menawi wonten kepareng panjenengan nggih murih mangke sae
ing antaspun Banjarnegara kalian segalo nggih. Daupipun temanten nggih. Menika langkung prayogi wonten Sigalo, idep miyenipun Prabu Suryanegara sakwetawis kampir dhateng Sigalo. Oh, Sigalo. Nggih. Kesanipun mboten kisruh niki. Nggih. Mila sakmenika puput pepuntone lelampahan menika karembako wonten ing Sigalo. Oh, monggo-monggo. Sareng-sareng dhateng Sigalo.